Ya Allah, pengen joget temen ya. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, acara temoan dipun mulai. Mangga diaturi. Mangga sedulur lanang, sedulur wadon. Baris lanang, baris wadon. Pemilihan daitolan. Kita bersama-sama mensukseskan acara temoan. Mangga dulur. Pantes di sawang lanang lan wadon masih pengantin. Hari sipang sipang ente aji manis mesme. Ayang kita ya. Somai gawe bunga. Mangga diputer-puter jogete puter bisa meriah. Ayo dulur majikan lanange jagang lanange sipuan wadone prawan tembangi bos proyek sayang. Aduh bos proyek sayang masih mengimbang. Bos proyek, bos proyek tak jali selamase. Ayo jali proyek masih paling iman pengantin. Sabar orang sabar sabar. Aduh mama ayu, mama ayu sing paling sayang. Mama ayu, mama ayu paling sayang. Boten lali kanggo bos proyek sing paling iman. Arune bakul pecel nok ayu. Bos proyek sayang, uga sing bayari. Bos proyek, bos proyek masing paling iman. Aja lali masalah. Ayo najak, jai pok nak bisa mana? Di abang anggone pantes temen. Ayo katone. Terus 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 sampai solarin toh terus larat lirik matane sing dadi kelingan bae. Wongi ganteng lan sopan bos proyek si paling sayang. Aduh bos proyek paling